kasile kenek kanggo nyekolano anak. Tangga depan rame mangan kuiwak enak-enak nek sepi tanggapan TV kulkas mlebu nang lowak. Lah ya ngono rek. Ya. Ngono-ngono lak kenyataane. Tuku dedeg gawe bediang bojo ndablek cepetno lawang. Sing seneng derma kelawan senajan setitik tapi sing legowo ganjarane ono akhire nek kita kabeh dolor nurut omonge wong tuwa sak tindak lakune bakal mulane ojo sampe wani barek wong tuwa sebab iku babu munden Kiai wis nate kondo nek donya saiki wis tuwa wis akeh tondo-tondo kedadean lan yo werna-werna nek contone akeh prawan dadi rondo akeh rondo sing lairno putra akeh putra sing wani karo wong tuwa akeh wong tuwa sing gak kuat penggodha ana masjid yo gak disopo malah sing disopo omahe gremo dijak ibadah mesti semoyo seneng ngadu petik toto antara iku cuma cerita sing meneng berarti rumangsa sing guyu berarti kulino mboten niku crit-crit pokoke rata cinten ireng merica kala jagap semanten kidungan kula kanggo asrine ada
Sopo? Teko kadoan kaya londo bareng tak cidaki kok kaya lawa. Bagiya. Omong mana sih? Kon niku nek didelok teko kadoan kaya londo, nek dicidaki kaya lawa. Mulane klopomu krowok kabeh. Tapi awakmu iku janing lho, Bak. Iki asline lho ya. Awakmu iku kaya primus. Primus itu adalah singkatan. Apa itu? Primus. Pria muka setan. Mulane kon kaya penampakan kon. Iya, aku katon catora kok. Teko ndi iki, Mang? Kok kene rono. Mbok ya teko Jakarta kek teko Surabaya kek. Wah, dagelan lawas sih. Lah teko ndi ngene lho? Pelawak biyen tak kok Jakarta ngono. Saiki. Ya iki kok kene rono ngono. Iya wong Mang ya nglumpuk ana kono ya. Mang ya omong-omongan. Iya aku lho ya kaya goblok lho aku. Lah iya kok. Gawa apa iki? Ya aku nggo jajan ngene kok. Nukokno anakmu ta? Lah apa kok dhewe kaliren kok. Oh. Ngono wae ya njaluk rek kancane iku. Ya aja, kok iya nek ece. Nah, iki. Anakmu yo piro sih anakmu? Loro. Sing wedok iku gak tau ketemu lho Oh, saiki. tak guake. Lah lha apa? Gak enak ndase. Lho terus kok iso kon iku gawemu iku ya apa? Mulane tabak. Iki nuwun sewu lho ya. Wong gawe anak, istilahnya gawe anak kasarane ngono. Gawe anak. Iya. Iya. Awakmu lak 5 tahun gak duwe anak to? Iya. Nah, mulane gawe anak iku aja sembarangan. Ya iku lho kok iso dadi anak kok iso kurang ajar ya apa ya. Mula. Ya apa iku? Gawe anak iku sing apik iku dina Kemis, malam Jumat legi. Lah liyane dina iku Lho. Nek dina iku padha karo mateni wong kafir 1000. Kuwi nduk kitab wis diterangno iku. mateni wong kafir piro? 1000. Lah iku aku sing gurung tau. Mulane aja angger gawe ae. Adus kramas. Boyo, jange gawe atus kamar. Supaya dadi anak nek lanang ku dadi anak sing saleh, nek wedok salihah. Wah, iya. Tak tandani kon. Iya. Lah iku, mari adus kramat salat tahajud. Nyuwun karo pangeran. Panjane percaya ya omongane Pak Kaji awakmu kuwi panjane ya enek bener. Ya gak ngono. Iya bener Iya ngono. ta? Bener ngono. Salat tahajud mari ngono ndonga. Heeh. Ya, mari ndonga tak kei donga siji. Arep gawe anak iku? Ana dongane. Ya apa kon niku? Lah wis tak terangno. Iki ana donga supaya dadi anak iku pinter sekolahi. Heeh. Rezekimu tetep gangsal. Tentrem rumah tanggane. Rumah tangga tentrem. Heeh. Iki apalno iki, teko yai sepuh iki. Ya iku. Iya. Ya wis. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Fi kulli lamkatin wa nafasin adadama wasi'ahu ilmullah. Lah, kuwi pas aku teko napasin kuwi. Kok kaya obat engko tak catetno. Iya wis, Ya. Pang, kok catetno. Mari ndonga. Iya. Terus dikir wiritan. Maca Fatihah 1000. Istighfar 1000. Sholawat 1000. Ah sedeng lumpuh. Teko kok tanggapane nyumoncong ae. Aku wenceng istighfar ping 1000. 1000, Fatihah 1000. Alah ya. Sholawat ping 1000. Yes, langsung tambar ngono ae. Wis ngene, nek pancene kesuwen, ya, mari salat tahajud, mari ngono ndonga. Mlebu kamar wis ngene. Bismillahirrahmanirrahim, wis ngono tok ae. Iku jare lebih banter. Lebih banter, lebih apik. Iku wis tak coba. Wis, Pak. Aku ape gawe anak. Aku maca bismillah banterno ae wong aku wong Islam kok. Iya. Iya, Pak, iya. Bismillahirrahmanirrahim. Antar tangga-tangga krungu kabeh. Lah kok maratuwe ditakoni tanggane. Iku lapo sih bagi kok. Lapo luduke apene main awan.
sakano ludrukan kon. Lah iya. Mula wong kok gak anak gak perhitungan. Ya, tapi anakku Lho, apa? Nek Iya. dibandingno karo anakku. nah, ki nuwun sewu. Lho, mulane ana filosofi ngene yo. Sik aku tak nyecek rokok iki filosofi ya filosofi. Kok yo kobra lho. Pelawake pokoke lucu aku wis kok. Ala apa kok yo repot-repot Ya, ana filosofi ngene yo. Iya, Pak. Ada sebuah pohon. Heeh. Dan pohon itu berbuah. Ya. Andaikan buahnya jatuh, tidak akan jauh dari pohon itu. Nah, iki awakmu sing bleset sitok. Apa? Ya enak sing adoh kowite. Apa ya? Lah dikondol codot. Artinya bapake ngono, anake mesti niru ngono. Lho apa anakku? Tingkat sekolah. Nah, Anakku, Anakmu? ya mau, anakmu keluyuran. lho anakmu nek omah. Loh, apa tahu metu-metu? Gak tahu anjen anakmu. Itu Tapi teko didikan. tapi jemuah kepungkur aku merono. Aku jam piro? Awan. Awakmu jemuhan. Oh, aku Jumatan ya terus. Bojo. Bojomu kemisan. Saya takut sok kemisan dong, Jin. Arisan kemisan. Oh, arisan kemis telat bayar Jumat ya melok metu. Iya. Terus Mari ono aku merono. Lho, awakmu gak ono lah kok ono arek jegigak-jegigik sapa iki aku ngono. Nok njero kamar. Anakmu nek gak salah ambek anake Haryono. iya kok pancene kanca kok. Anakmu papat, anakmu papat ya. Heeh. Anakku telu to? Telu anak Haryono papat. Papat piro? Piro? Ayo. Papat karo telu. Ayo piro? Ya maklum wong bapakne biyen gak. 7. Oh iya pinter nek ngono. Wong biasae 8 ngono kon. Lah iki sing mengker situk iki. Ono melengker. Mari ngono, aku mlebu nginceng kamar. Anakmu gak tau metu Ya ya. gak tahu. Tak inceng kamar, tak intip ngene. Loh. Dadak anakmu nonton nyetel VCD porno. Kok kon iku gawe-gawe ta? Anakmu iki temen ambek anake Haryono iki. Lah ya kon ro ngono iku mbok dikandhani sih. Lho, aku wis gak kurang-kurang, aku sebagai bapaknya ya. Lah tak ya tuturi. ngono, anakku ya anak. Lah iya tak tuturi. Iya. Iki urung wayahe le kaya ngene iki karmu ku ya apa kon niku bayi minggat ora? Aku ngono. Kok tak saduki raine wis dia. Gak apa-apa, Pak. Arek metu terus tak tutup terus tak tontok dhewe. Lah ngene iki mosok kene gawe contoh ngene iki. Anu karek mburi dhewe apik kok arek anu. Karek saiki tapi apik. Kok tontok dhewe iku. Tapi nek sekolahe ya mo kalah. Sekolah anakmu? Bahasa Inggris 7. Anakku 9. Dian hebat lho, Bang. Didum arek 3. Alah mek teluan ngono. Ngono-ngono oleh biji. Tapi nek tulisane gambarane yang mau kalah karo anakmu. Anakmu le juara kelas sing gambar ganggu apa? Ya pulpen, potlot nek gambar pakai kuas. Kuwi logika, pantes. Lah terus Lah wong anakku gak gawe potlot juga gawe pulpen. gawe apa? Gawe pipise. Lah iku nulisnya nang ndi? Nok lemah. Sing ya apa sih, Pak? Aku ya tak tunggoni ya ngene. Jenengku kan Bagio. Bagio. Bojoku Tuti. Iya. Ya iki ditulis ngene iki. Kathok dilarangke wek ngono. Ngene nyekele. Iya ya. Ngene nyekele. Iya. Wong ngono ae kok. Iya ya udah tahu aku. Nulis ngene. Bagio dan tut entek. Entek deh. Ya wis kurang I karo K to, Pak? Lah iya untuk kurang I karo K gak iso muni apa Bagio dan Tut kurang I karo K. Iya, lah untungnya aku nek kono. Apakmu ya melo? Melok rombongan e. Kok tambahi? Tak tambahi. Lah kok aku gawe I entek. Lah kok iso entek sih, Bang? Aku anyang-anyangan no. Kurang K. Kurang K wah lagi apa gak iso diwaca. Lah kok untunge bojoku mulih ke pasar. Wah yo ngene yo nyenteng ngene. Ki tulisane gerangane ambek anake iki. Apa iso diwaca wong ngene iki? Kok iso Bagio dan Tuti kurang K ngene iki. Kene blonjone didekek tak tambane K. Wah mbek K.
Jembret kabeh. Sik tabak apa ya iso dadi huruf K Bak? Ora iso ya. Juru. Juru. Bagyo dan Tutio. Ah bojoku sampe seminggu gak nguyuh ya. mulane ya juru. Mulane juru lho kok. Kita itu beruntung, Bak. Kok iso? Anak iku saiki pendidikane sekolah kan ya gampang. Iya. Iya, walaupun keadaan sing koyo ngene, tapi anak harus tetap sekolah. Koyo awak dhewe, kon niku untung-untungan wong kon niku yo asline gak iso nulis. Tapi aku kan iso gambar. Heh? Aku kan iso gambar. Lah saiki nek nang rumah makan, Ya tak gambar sembarang. pesen apa-apa? Kok gambar? Wes. Saiki nek pesen ayam panggang ngono ya. Ya ayam nek dhuwure panggangan ngono. Lho. Pelayane wis ero ya. Pelayannya ngerti gambar aku lebih terbaca. Iya. Lah nek wedang kopi? Nah, wedang kopi ngene, gelas putih separuh ireng. Pelayan wis ngerti. Wis ngerti. Lah saiki nek wedang susu. Wedang susu. Ayo. Ah malah gak usah digambar. Lah ya apa? Diceluke pelayane wedok. Dik, sampean rene. Wis tanggap ngono iki. Wis tanggap gak enak arek Jombang gawe gak enak. Ya percaya wong kamu itu memang kaya apa sih akalmu iku akeh. Wah, kakakku ki enak ae. Wis temen panjen bojo seniman. Bojo seniman. Awakmu seniman, bojomu seniwati. Nah, Bapakmu mantan ketoprak. Ya. Maratuamu sih, presiden. maratuamu wedok presiden. Iya. Apa ya tau geger to, Apa Pak? pernah awakmu tau krungu kemresek? Lah, iya gak Apa krungu. kemresek? Gak tahu. Gak enek laran kan aku. Artinya aku gak tahu padu. Lah, ya wis nek aku gak mulai 15 dina no. Ya ngene iki. Iya. Awakmu nang ndi gak mulai gak 15 dino iki? Tanggapan terus aku. Lho cek melok ndagel ta kon. Aku melok siluman budaya iki to. Apa grupe? Siluman budaya. Lah iku sing nanggap sapa? Ya lembut. Kok iso api-api Budi Wijaya kaya Oh, Budi Wijaya lek separuh siluman budaya. campur to iku. Heeh. Umpamane kok tanggapan 15 dino gak mulai. 15 dina gak mulai. Bojoku menyanyi wong penyanyi. Ngentut to bakon to. Iri nang ngono. Ngambu goblok. Mulane Kon mari mangan jagung kupang dadi nek ngono iki. rene ya ta. Sik mambu kok. Wis tau ora nek an. Yang ngene iki bojoku aku tekan menyanyi. Mas Bekyo yang menawan. Wong penyanyi dangdut to. Oh manis senyumanmu. Saat-saat perkenalan aku selalu ya ingat senyummu. Bojomu. Iya. Lah terus kon? Aku yang ngimbangnya, aku ya pelawak ya penyanyi. Iya. 5 menit lagi ngek. Sik tabak kok gawe ngek-ngek barang sih. Iku isyarat nek gak tak ngene bojoku dublek kae. Mulane pakai bahasa isyarat to iku, Mang. Mertua lanang dadak teko mburi omah. Ambek nyisi ipring ngene. Krungu. Gathok ketoprak e. Iya. Asale saka telo. Yen wis pedhok terus kono dikapakno. Lah kok mertua wedok ya kambek nyapu. Oh dia presiden. Iya. Mertuamu jek ayu. Ijek. Tapi matane kecil. Dosa. Lho iki nyatane ngono. Kok gak kan digawe dagelan Jombang gak gawe. Iya. Ya ngene iki. Ya kono le sak karepmu nduk wong aku ya bar karo pakmu. Kuwi bar apa? Bubar sembahyang tahajud ndongakne rumah tanggaku cek tentrem kaya rumah tanggane Sukoco. Alhamdulillah bek. Mas Koco ora? Aduh, Mas Koco iku sing duwe cendis. Ah, ngawur. Sing syuting iku lho. Lah, sing syuting ya di cendis ora. Cendis sak sing menyonyong ning kenean. Sing syuting iku jenenge cendis. Nek syuting hasile nang Perdana Rekor to ngono. Aku gak sesuatu aku. Kon jek marunge sih, Pak? Marunge.
Marung. Aku suwe lho, Pak, gak rono, Pak. Aja rono malah mbok utang. Pak ngono, Pak, aku tinggal ono dhuwit om. Tinggal ono niku pancet awakmu pancen ludruk. Iya ya. Iya, Pak. Kanca-kancamu ya. Kan biyen lak yo ngludruk aja ngono po. Aku ta? Heeh. Ngawur nglerok. Ayo padha ngono rek. Sukses. Warungmu sing langgananmu akeh, Pak? Akeh. Suwun lho, Pak. Suwun lho. Aku akan kapan nanggongmu, Pak? Lumayan. Jangkrik. Lah kok mek 1000 sih? Ah ngene iki lak yo ngenyek ngene iki. Kebacot duwe emang. 1000 lho. Lah masa kene kono ilang. Masak lho iki lho 1000 bak, rasamu piro sih? Itu entar dhuwitmu. Iya, Sik. Wong dhuwit 1000 diarani piro? 100.000 ngono kok baleni pantes. Waduh, Apa? lah tanganku lah kok 6. Drijimu to? Heeh. Drijiku ya 5 bak. 6. Alah 1, 2, 3, 4, 5 lho. Tapi nek disaki dadi 6. Wah, kok niku. Iya wis ta. Sumpah lho. Sakno. Pak. Iya ya, Pak. Kandhane aku yang gumun. Tapi Aku yang gumun lagi ya. Masalah ya. Iya. Ji. Ro. Lu. 4. 5. Nah. 6 aduh. Bareng kon niku kok percaya asih kon niku. Sik. Lho, lak 5 jebak. Oh, Wong korek. mulane kok gak enek kukune kok. Arek cek mblebes ae. Ngono lho dhuwit 1000 lho gawe apa jaman saiki. Ngene. Aku Han? Gak ketemu bagi ya kan? Loh. Kapan? Alah papakan ngono kok. Lho, Citas liwat kene. Masalah tak kira golek rosok. Mulai kulaan jare cik maru. Lah ngono ro aku ya gak nyopo belas. Awak apes gak koyo aku, Gus, Gus. Aku emang lu dikek mek dhuwit 1000, prasaku iki 10 kek. 20, 1000 ndili lho. Kena korupsi paling. Entuk rezeki ya kancane diumani apa kok Ya apa ya mek 1000 tok lho. Bagel gak tau kek dhuwit 1000. Sumpah lho 1000. Alah, peno iki aja ngono ta kok iso wong aku ya kancane bagel ta. Wong dikek 1000 dibagi apane sih kon niku? Modelmu tak kandhani. Mari teko Surabaya. Lah apa? Ah lunga sih, mari mulih anu katene mulih. Golek nunutan gak oleh. Teko Surabaya golek nunutan kon niku. Lho, Ping. Omahmu iku Nganjuk. Prauto muat pasir akeh. Kon iki gak kapok-kapok tau momot gamping kok tumpaki kon boleh koyo Anoman yo. Eling akon teko Tuban yo. Aja mbok eling-eling ae kok iso. Numpak bis iki mang pikirku, waduh rek iki malam-malam praian. Malam Minggu malam rame. Numpak bis gak ana lungguhane, tolah-toleh ana lungguhan nganggur situk. Jejer aku wong wedok rupane rada ayu. Kena hiburan pikirku. Iya. Tapi ngendong anak. Iku jenenge ibu, dudu cewek. Lho cek STNK. Apa iku? Setengah tuwek cek kenceng. Tapi bodine SDSB yo. Apa? Semok depan, semok belakang. Lho lah ya iku seneng aku. Kamal barang nek mempok mburine seneng. Mari Mek 1000 tok, Bang. 1000 tok. Apa? Sing kanan. asun. Iso ngono tak dhuwit 1000 keliwar-keliwar baleni. Mari ngono tak kandhani kon. Aku enak-enak rokokan gawe ngilangno stres. Iya. Lah kok wong iku melek biar ngelilir. Mari ngono aku dijawil, Mas, rokoke sampean pateni. Pikirku tak jawab, Mbak, rokok larang-larang. Rokok-rokok kula dhewe lah napa ken mateni aku ngono. Enak-enak tak sedot. Aku sing pas aku iki sing Pak Bis wong telu. Sapa iki? Aku ngomong bis. Aku eling ambek Bagio. Aku wong telu. Sapa to? Lali ta kon? Bagio kan tak? Masalah. Sapa to? Lho. Ampun. Alah, rene Pak. Arek cekline koyo ngono kon iku panggling ta kon iku. Lo lah. Awak
kene. Lah iya, wong aku gak tau ketemu awakmu. Iya. Dagangan. Iki gak barang murahan iki. Ngene lho, Bab. Aku ambek penoy koyo dulur lanang. Ngono kok. Tak le cek gak kidekan. Kon iku ngawur ae. Wong panganan ngene mosok kancamu katene gelem sih, Bab. Kon iku Eling, Kon? Apa? Zaman awak dhewe teko Solo, Numpak bis. numpak bis. Sik. Awak dhewe lak kerja nok bengkel biyen. Aku jane karo Bagio ki mangkel. Mangkel apa? Gara-gara dhek oleh lungguhan aku gak oleh lungguhan. Ngono modele karo kancane ku gak gelem ditawani ta. Lah aku longgo dhisik kok. Lah lumayan kon malam Minggu aku mulai Surabaya kon teko Nganjuk. Iya. Padha-padha nyambut gawe ana bengkel ana Solo. Aku ngadeg kon ngadeg. Lah, bagi oleh lungguhan. Ngono ya bidek kae. arek wedok. Sakno arek mburi wedok lho bak ngadeg bak. Iku tak tawani lungguh. Lah wong jejermu wis penuh ngono kok. Tak pangku maksudku. Apa ya gelem ta Pak? Gelem. Gak ero aku. Arek iku mbok pangku. Iya, aku diakrek kon niku. Aku kerja nang bengkel. Lah iya ngono kok gak ngomong aku. Ngono ayo ngomong aku sih, Bak. Aku jadwal ayo ngerti. Iku waduh aku seneng upamane aku mangku lu seneng dah awakmu. Jukokno arek ngono. Waduh kok ngerane kok ceblekin. Kolan. Apa terus Bak? Ya apa ya, Pak? Mari kok pangku ya lho. Mari tak pangku tak klambine tak ambu. Wah, kerja teng jamu to, Mbak, aku ngono. Arek ya apa? Nggih, lah kok semer Mas. Klambine mambu jamu. Lah kok Mbak iki ngomong, "Anu kerja teng bengkel nggih." Lah kok semer, Mbak? Lah niki kula lungguhi dongkrake munggah mudhun. Lah kon iku yo nggawa dongkrak sih Bak teko bengkel mulih. Dongkrak amoh tak gawa mulih. Sing dilungguhi. Lah terus iku ono seragen iku dalane kan ditandani gronjalan. Lah ya Yo apa barang tak pangku ya karepku lho kok Mbak ampun obah ngono. Pola. Mbak ampun obah meneng ngono. Mak kretek. arek kan kok niku. Wong awakmu ki ambak wong ongso-ongso. Wong arek sakmono gerange mbok pangku. Anggit. Yo nek bokonge cilik, bokonge sak kendang. Pengalaman nduk bis iku macem-macem zaman mulih. Aku karo iki to. Iya. Kon gak mlebu kon. Sing ulan piro? Alah, pertama awak dhewe syaratnya kudu gondol nyambut gawe nok bengkel. Gondol aku ambek Bagio. Aku sik nyang Madura iku. Lah Iko nek gak salah ulan 13 no. Oh, bulan 12 Desember. Malam 13. Wong ulan kok 13 Tanggale. Oh, tanggal 13 Desember. Iku antarane kok pegelen bae bak wong iku teko Lampung yo. Kok Lampung wong wis ngantuk. Nggowo arek bayi. Antar provinsi. Iya, nggowo arek bayi. Terus Bagio ya lo nggo jejere. Arek wong iya tak jejeri lungguh ngene. meneng ae. Meneng ae wong matane ngantuk kok. Teko Lampung iku. Ya kok anake sing digendongi nangis dodok sirahku, ndasku iki candak dimiki. Boyo nek nyedot tak keyet. Ya apa? Cetut. Wah ngono. Bayu tak lek kowe. Bluwam banget. Cetut. Penemenen bombo. Iya. Kira kelaran mboke. Batine wong e. Kroso. Bayi kok rusone kaya ngene. Loncane gelodan. Awakmu wis parek. Wis parek aku. Gak nek ngono lemune arek iki ya dimiki teko Lampung ya, wong Lampung ya. Aku tak joge susune cocok ya ngene iki. Lah aku susune mbokmu iku kok gak cocok lho, Bang. Nah, Malah mendem kok. aku kemendemen susu kedaluarsa. Tapi Bagio iku kupinge budek. Kupinge rada budek. Bagio. Bedeng matamu. Ngono gak ngaku. Apa? Kok kupingmu budek ngono. Lah ngapa kok budek? Kon budek temen ta gak? Gak. Sini gak budek sih. Terus aku sih gak sih. Jenengmu sapa? Lah mbok teko kadoan lho. Lho lho kok gelani. Jenengmu sapa? Bagio. Omahmu ndi? Lanjut. Di bojo. Duwe. Anakmu pira? Sesuk-esuk namu jam ya. Apa? Tiba kok kupinge gak budek. tiba kon iki budek to, Bang? Ora. Sik, jenengmu sapa? Bagio. Omahmu ndi? Lanjut. Di bojo? Wes. Anak pira? 3. Sesuk-esuk nek anakmu di jam ya. Apa? Wong ngene kok jere gak budek iki lho. Tiba iya, lha sik jempe aku wong normal. Agus itu mana? Jenengmu sapa? Agus Kuprit, Omahmu ndi? Tulangan Sidoarjo. Di bojo. Duwe. Loro. Bagus. Lho. Bagus semuanya jelas.
Wong aku ora jelas belas. Jenengmu sapa? Bagyo. Omahmu ndi? Nganjuk. Di bojo? Wis. Anakmu piro? 3. Sesuk-esuk nakmu nang dicoba ya. Apa? Nemen ta bakon iku, Bak? Kupingmu remok ngono kok ya. Lah sesama anakmu diucap ngono. Kan aku masih aku krungu ae. Jenengmu sapa? Haryono. Iki engko mesti metu budik e. Anakmu pira? Loro. Di bojo? Wes. Anakmu sing kata pira? Mesti kabeh. Siji SMP, sijine SMA. Anakmu sing tak petri kabeh. Sijine melok mbae, sijine tak openi. Anakmu sing sampeyan itu mana? Sijine lanang, sijine wedok. Anakmu apa? Wah, iku yo gawe-gawean kok niku. Lah kan ora jelas ngono. Julas. Benak ngono. Kok wong tuwa kok bodho ae Ayo kok. njabai mripate barang delokan mripate lak siji, kayak teri to. Lah tapi awas aku. Alas mbel. Aku jurung kacamataan lho. Lho, piro? 1, Piro? 2, Piro? 3, 4. Iki lho. 4. 5 ngono kok. 1, 2, 3, 4. Papat lak sing adem. Iya. Sing dobrok sitok iki Berarti 5. nek ngono 6. 6 ndi? Lah danganane Oh, nek ngono 7. itu ndi? Wite. Ayo 8. 8 ndi? Lah woe. Aku kok kapan-kapan nang warungmu, Bak? Aja. Aja. Aja nang warungku warung gawean. Warunge bangsat kok. Har. Aku jane asline mangkel lho. Suwe gak ketemu dek sukses marung. Mosok pantes aku dikek dhuwit 1000-an. Jane sugih Bagyo. Sugih kon. Tak rungokno ternak bekicot. Sugih kirime yang luar negeri yang Jepang. Ngono. Iya. Bekecot bareng. Iya saiki arek. Bekecot cuma ya loro ngono tok. Kok niku lak wis teko kono sih Bak kok. Kene ya krungu. Ojo banter-banter. Bagyo ngono. Cek gak krungu. Tiba-tiba. Iya. Wong arep Ayo ngiras pantes nyadar no. aku kepingin Bagyo cok punden diuleki. Cok kuburan di ket biyen iki gak mari-mari arek. tekane omahe kono. Ngono. Dikacu. Apa? Sing ngene iku. Iya. Kau weri ya. Nah kok dilatih kok ngono kok. Anggitmu aku apa kucing kan dilat kuping. Ayo tekan nang Ngono. omah. Iya, iya. Aku ambek kepingin karo dagangane Iya, iya, iya. Eling Gema Budaya biyen ya. Eling Gema Budaya biyen nek gedung ngene iki. Mari ngono gak main. Mari mati wis. Bakule ki wetengene gedung kena sasaran. Aku saking wetengku luwe gak kena tak empet. Langsung nang kene warung. Mari mangan wareg. Catet, Bu. Terus panjak kendang. Sabaran. Aku ora peduli. Tapi biyen itu sebatas pengalaman. Pengalaman itu membawa hikmah. Nyatane tak temeni, tak tekuni membawa berkah. Lah saiki urip wis penak marung. Lah warunge.
Ya wis iki. Kerupuk. Terus banyu tawa. Kontol kambing iki. Dadi kabeh iki wis tercatat ning buku kene. Iki harga aqua 1 botol. Mataku ora patek ketok. 750. Terus kerupuk ini Kak. Ketak icipine kadang-kadang wong njaluk disesepne, kepedesen. Nyesepi ngene-ngene iki ya wis. Beh. Yang penting ki lah ngene iki katik aku ki ngerapi bojo cek ajaran. Nah. Bojoku ngajari ya cek anjing cara nganjuke ngujek. Cek nyekeli ngono. Ekonomine cek nyetir. Kene tak deluke cara kula. Kene Bu. Anake Pak Kawuk soalnya. Iya, Pak, ya. Gede jan. Wes. Ini ya. Piye Kang Bah? Kesel duit piro ki Mang? Oleh yo lah akeh to bagol kok. Cuma iki wong utang iki catatane wong utang ning kene iki. Lah iki. No panjak. Iki no panjak. Paling pol iki iso aja utang iki. Mosok cakut numpang wajan ngene wis di kuwi aku. Iku aku. Wis gak adek. Wis tak coret iki, wis entek wis. Pokoke habis hari ini. Lah kok mbok utangne kabeh piye to? Lho, tak utang niki sebab iki bayaran iki kan sekitar pabrik to, Bu. Sekitar pabrik nek bayaran mesti lho rene. Awakmu yang ngono. Pedagang itu dengesan. Aja kok kaya bakul-bakul iku gelungan teng penyonyo. Kudu sing asik. Bakul ya ngene iki sing tak jaluk. Ya ki jenenge jagongan ora bakulan. Lah iya ya bakulan. Ngene ya golek dhuwit. Iya ta? Wes awakmu nek kene. Ya tak nunggu warung ya. Nunggu warung. Bokonge. Kok sarangane jual Jawir? Ah, kangen wong bengi rambut wae ya. Keliru ta? Oh iki. Kon wis piro kon rene? Yuk. Kajaya karo kukut. Iki wis jame nang kukut ae. Iki nyapa to kok warung Aku lak kepengin jajan sih, Pak. anggitmu. Bojomu yang ngene iki. Iya wong iku ya ngono Ngek. cemburu kuwi. Haryono mari panen perkara. Anu Panen perkara. panen koro-koro. Panen koro. Urpangsane bagi aku dianggit utang. Yuk, lah ya warung jajane endi ae? Samo. Masuk. Samo. Glani, mbok digawe pikat bojone cek nduk ngarep. Aku semarung ya golokku dhewe. Wes, saiki nek sing garap aku gak dadi ki nggo. Iso. Iki dudu garapamu iki kena. Kowe garap aku ae, Nduk. Hei. Gak Alah, ngono lho.
masalah lah. Jane Ya yo kaya nyonyah Cina gandeng kirike ya. Tapi kira herder budhe lanang. ya maklum wong bojo-bojo si anyar Ngajari. iya Gak ngono ki nemu yang ndi biyen? arek endi sih Bagi Pak Arek sawan Liman. Arek sawan Margo Patut. Meh sak sret kaya bojoku ya. Gingsule untune. Bojomu untune sak cangkem gisul kabeh. Tak takoki bojomu nanti akalan. Ora guna. Raimu ngono ya misanamu Ya, ayo ngono tak. Modelmu. Jajan apa, Bab? jane yo mlaku bareng jane tak delok yo gak pantes ya Apa? kayun wedokan Kayu sing kayun sing wedok nyatane anake mbidil ambek aku. piro 18 wong. Aku ora anake sak mene-mene iki lho. Sak meneh-meneh iki mrowo aku. Nek ngedusi nang kaline mesti ngene. Ayo, terus ayo ngene. dikopiok ngono Tenan. Iso wong anak kok 18 warungmu kondang, Pak. mbok yo warung iku dijogo Kebersihan. makanan itu harus ditutupi Sah ini bersih, tidak mengandung formalin. iya iya Warung-warunge sapa? Warunge Bagio. Lah iya. tapi dagangane kok mek cumpon Iya, nggih empres sampo. Aku mbok tukokne kerupuk. ditukokne nang ndi Nang kene nang nggonku. Lah iki lah ya warungmu. lah iki lah daganganmu sih Pak iki sing duwe awakmu to Dagangane bojoku. Aku eling gendut. Gendut yang ini iki nek kancane yang warung. oh alah lah wong marung kok ngono kokno Iki iki lho model cap apa iki? Gak ngono aku sakmene kae iki kulaan nang ndi, Pak? Kulaan nang ndi? Lah apa kulaan iki? Lah kok ndi? Aku ngene wong digawe ngono aku golek ngono ki apa? Banyune tak klumpukne tak pak neh. Parung kere ini jenenge. Apa iki? Watuk lho, Nggo. Watuk. Aja biasa mangan kerupuk nek gak anu. piro piro 500. larange Pak Diangkrek. mung kelompok ngono iku mek 50 Besok maneh nek durung dadi regane aja dicokot sik. ngono 500 Kok mbok kerikiti kaya Lah nek ngono iki boleh dadi apa ya? ngene gak dadi no ngene iki wis. Gak kanggo. Gak kanggo no. Kayak kene wis. Mbok kendi? Kayak kene. Mbok sedot engko kok. Lah nang kono kok sapa sing mangan? Aku dhewe no. Kok iso? Aku tukokno rumpuke tok ae. Iya ya. Iki apa, Pak iki? Apa iki? Watu. Watu. Oh, watu didol. Gadang goreng. Ngomong gedang goreng. wong marung iku kudu banyak senyum Banyak senyum wong kene ditakoni iki apa, Pak? wong marung kok emosian Iki digoreng apa iki? Uli. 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 Wong barang digoreng uli kok didol. Digoreng minyak. Pegel aku. Oh, iso modelmu dibuntel apa iki? Tinggal mori putih. iku lek wong mati Mayat iki. Hah? Mayat. Mayit. Iki lho. Mayit. ayo Mayit. Wah, gedang goreng kok dibuntel mari. Ya kita goreng gak dibuntal lah. Teligu tak tepung Tigu. ta Taligong. ta. Taligong. wong marung dagangane mek kerupuk aqua gedang goreng Rena telu kok. Telu ning atunggal. aku romang kok mari didilati sih hari ini kon kok leko le mangan kon iki Aku ndoleki cuwilane ngene, kriwil-kriwilane ngene iki lho. Ngene iki kan jare samirah nggonku ngene iki yang warung. Goleki kriwilan ngene iki kan gak payu. Ya wes ngono ya cukup besar. kon tutupi jam piro Pak Biasa ya jam 12 bengi ngono telat-telate jam 1. kok kendel men to Ya.
kok orang nawani kaya cerongoan ae. Ya nek aku duwe dhuwit. Nukokno awakmu lane gak ada dhuwit. Wis yang mulia kowe utang. Modelmu iso enak lah Bak. Enak, minyak. Enak kok. Apa to? Rasaku ya enak iki. Mosok durung rasane kok. Daging kok sampe entek terus urung rasane kok. Durung krasa lho Bak iso. Bak, awakmu marung tak rungok-rungokno kondang. Omahmu iso kaya ngene gedine iki olehmu marung tok ta. Iki ya enak iki pinggir kali. Iki rencanaku tahun ngarep iki tak ge warung begenggek. Mburi kene. Heeh. Pinggir kali. Penak no ya. Iki tak larang mburi begenggek tok. Warunge ya warung biasa. Ya wis dikeki bojomu pokoke wong marung ku senyum. Ngono iku wis lari. Bojoku wis iso wisan. Ngono lho Bak. Piye apa nek? Wong dadi eseme kanggo wong sak pirang-pirang. Lho. Ya. Tapi tresnane kanggo bojone tok. Ya kuwi. Lah ngono kuwi lho. Umpamane tanggamu wedok iku wong marung ya gak cocok. Sing praene rokokan barang lho. Iya, masa jenenge duwe rokok enak ora enak kok pancet raine. Ngene iki. Anek bojomu iku ya cocok marung Nek yang tontonane ya dodolan. Dodolan. Ana lodro ngono ya dodol. Dodolan. Anak ludruk aku dodolku ngedoh. Gak, Ala apa gak nyidek? dutangi ludruk. Kok iso modelmu kok gelani. Aku jane arep ngomongi awakmu gak mentolo, gak tak omongi jenenge kanca. Ojoan. Oh. Ojoan. Wah, iki jerah kok. Ora wedian. Sopo ae sing ngomong kasangsarane liyan bab taun ngarep, kuwi bakal nemahi apa to kae ngarani? Apa? Kamulyan ngono. Kamulyan lan liyane. Wong lambemu ki lek ngomong iki ora mbok pikir dhisik. Iki perlu bab yo pengalaman masalah ngono iku. Kita temenan. Windu kala suka taun gendro pariwara ya sasi duraka. Akeh gemlundunge gembungan tanpa ilangan betake mung ngrebut balutan puisi. Ngono. Awakmu tak kandhani, Bak. Cocok karo rembugmu tahun 2006 iki. Iki lak tahun iki tahun apa iko sione siapa? Cuyu. Iki akeh begebluk tak kandhani. Wah, aku kok durung. Cuma tak kandhani, Bak. Begebluk. Enek wong loro esuk sore mati, enek wong loro sore esuk mati. Piye kuwi? Ceritane piye? Iki omonge Pak Yai lho ya. Omonge sesepuh iki. Tekan ndi to? Nyai Roro Kidul ngono nyebar begebluk arep digawe iki. Oh, Andi gawe apa? mantu. Mantu sapa kuwi? Istilah iku nek ana begeblok iku Nyai Roro Kidul mantu. Kat biyen kok mantu wae. Lah kapan nyunatne? Iya Iran. Ha tumane, Nyai Roro Kidul nyunatne. Mesti mantu. Kok mesti mantu? Anak iki wedok-wedok tok, Bang. Nyai Roro Kidul iki anak wedok tok. Iku kon Lah wedok ulang-ulang tahun apa? Nek Nyai Roro lor kuwi anak lanange. Ah pilih Roro Etan. Iki Nyai Roro iku Kidul iki. Roro Kidul. Iki saya Cito. Nyai Roro Kidul iki kate mantu. Lah aku percaya dan tidak itu tinggal cerita Anda. Loh iya, percaya boleh ndak percaya terserah. Nyai Roro Kidul mantu, ceritane kuwi arepe golek pladen. Lah ilalane pladen kuwi nyun sewu assalamualaikum salam ulang rasane elek rasane apik. Iku bak, iki temenan. Iki sing cerita. Ling-ling ngono sakmene. Dadi kaya wong nang pinggir kali lho. Haryono iki cerita. Iki ceritane sesepuh teko sawan. Omong ngono. Mbak Karso. Nyandi endi? Udah lah. Kon iku lapo sih kon iki? Nang pinggir kali. Iki sing ngomong iku Mbak Karso. Sesepuh wong sawani lho.
Eleng kon ceritane piye? Nggih Roro Kidul mantu arep golek pladen. Lah pladen ku mestine wong nek dipek pladen kono mesti akeh matine timbang uripe. Lho ngono. Cuma enek ciwine. Sapa sing krungu suarane kentongan kuwi mang sing dadi kurbane Nyai Roro Kidul. Iku berarti kate dipundhut ngono. Dipundhut Nyai Roro Kidul digawe pladen. Kok dijukuk ngono ae dipundhut barang. Tegese dipundhut masalah Iku aluse iku ngono iku. Wong kok gak ero sanepane tembung sih, Pak. Ya kalau tak rungokno ya. Omongno dhisik. Nek wong krungu aku sing krungu kentong iku wis bakale dipundhut. Nah, sepel lawas iki. Sepel lawas iki. Lho kok iso lho. Kok iso sepel apa? Sepelan iki apa sih? Nyatane nek krungu kentongan oleh. Lho kon kari percaya gak ngono ae. Ya percaya dan tidak itu kan tinggal aku percaya apa ora. Kayak ngono tok ae. Wong iki critane Mbak Karso kok. Kok sing kentongan ramuni ya gak enek wong, cuma enek apane iki enek tulakane, enek tulake. Sapa sing krungu kentongan nek krungune teko etan, awake kudu madhep ngetan. Mandeng sengenge karo tangane didekek pinggire kuping. Assalamualaikum salam orang ngrasane elek ngrasane apik. Ana kentongan to, ana swara teko etan tak tulak balik mengetan. Sluman-slumun slamet wiwitan bilai pungkasan slamet. Iku nek krungu teko wetan. Wetan. Ha nek teko kulon, Ya madhep ngulon. Assalamualaikum salam. Ana kala teko kulon tak tulak balik mengulon. Sluman-slumun slamet wiwitan bilai pungkasan slamet. Merem mripate njejeg lemah ping 3. iku lho tulake iku. Apalno iku. Kowe nek ngandel ya terserah, ora ngandel ya karepmu. Assalamualaikum salam. Enek kala teko kulon tak tulak balik mengulon. Heeh. Iku nek teko kulon. Nah, wiwitan bilai pungkasan slamet. Lho, Ngono lho, Pak. Ana kala saka kula tak tulak balik ngulon. Soalnya aku wis biasa ora. Aku nek gak nggae kacamata susah kontol ora. ya nek maca gawe kacamata kok gak ngapalno. Ngono lho. Sik kene SMS ki lho. Iki mang teko nggone bola, ngene Mas Kaca. Apa ya berita iku mau to, Ha? Iya, tapi ana kaitane iki, tapi siji unan-unane. Udan-udan anyep, kelon ben anget, lambene nyesep, tangane gremet-gremet, rasane trecep-trecep, sing maca wis gak kuat ngempet, pengin gerayah-gerayah sing yang jero cawet. Apa nang jero cawet ya apa ya? Mbah aku gak ero. Nek kon apa kon? Apa? Anu ya kuwi pentolane dawet. Ono pentolane dawet. Awakmu ya, tak omong iki mbok gugu terserah gak mbok gugu ya wis. Aku tak mulai aku sing pengen. Ana kala. Ana kala teko kulon, tulak balik mengulon. Ana kala saka kula tak balik ngono. Wah, apal ta kuwi cekel aku to ngono. Iya, iku wong wong syarate ngono iku pancen tulake iku. Aku gak krungu kentong, krungu untut iku. Apa? Kowe krungu. Gak krungu iki? Lu kena tok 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 tok. Oh, sing tok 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 iki ya? Heeh. Gak krungu iki? Masa gak krungu? Gak iki? Tok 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 lah. Ayo sing. Lho tok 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 iki sih. Gak iki? Lah awakmu ku muni tok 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 kok ora krungu. Gak krungu, Bak. Hah, Tok tok tekan ndi? kok kono. Kon krungu? Aku krungu. Aku gak krungu e. Lah kowe muni tok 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 mong. Gak krungu. Lho iki ya apa sih iki? Tok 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 iki sih. Kala kala kala. Lho, krungu. Krungu tekan ndi? Kala kala kala. Minta silai pengaduan banget. Kala kala.
Gak enak wisan. Wis ilang. Gus. Nanti Gus. Pancen selanane kudu ngono. Piye? Nek iso maca Tulak balake. Lah iki akeh slamete timbang ora. Tenan. Amang kok krungu. Lah krungu aku tak wacane terus ilang plas. Lho, ngene iki lho, Bak. Aku wis krungu mlayu ngono. Senajan unen-unen tok ngene iki lho, Bak. Ya, iki Contone, ngene iki untung awakmu kok tak ngeki tulak balake. Ana kanca kuwi. Apa dah? Wih gak turun. Gak turun. Ya sak ruangan gedung iki ya. Tuk. Heeh. Gak krungu. Iki muni tok. Kae lho. Aja nyekel panganan. Oh, alah, gak krungu. Lah mosok. Ana kontor kene. Tuk kan. Gak krungu. Oh alah. Jajanku amblas. Oh, Haryono kowe gak selamat kowe. Lumayan. Kerupuk gak duit. Akalmu ono ae kok. Lah nek gak ngene endi iso awake dhewe mangan wareg gak bayar. Yo ngene iki wong Bagel iki jajan kruwilan ngono ae diitung kon nukokno barang ngono ae. Jajan kembali. Lah apa kembali? Lek Kelakuan iblis. Lah kon iku mandak ngono kok modelmu ya muring-muring. Ora aku arepe doyan karo barangmu. Jajan ngene modelmu kok. Masa Wis girang-girang gaplok kok. ya aku ya semah kok ya. Malah ngono kok. Banyak arek kurang ajar iki kok. Apa? Dituturi ngoyo-ngoyo aku malah mbok wacane kolong. Lah iya, makane nek kolong temen kok. Ah, Masa aku ndak kate ngapusi. Wong panganan ngene lho, Bang, udah piro regane sih. Ya ora kok ngono. Katene apa ki? Aku sing penting mangan ya diatur. Ngono. Pang. Untungnya kok. Ora gombal-gombalan. Wis haus wani kekere dimangane. Ora lah, Bak. Aku tak bayari. Ini lho. Cuma awakmu dadi warung ndelok situasi. Wayah poso dikon tutupan. Kon iku olehmu apa mengundang perhatian. Ayo ngarep tak tutup kan bebas kok. Wong kok mbok seneni kok. Lho aku nyeneni iki ngelekno demi awakmu. Lingkungan mbokmu lingkungan masjid. Lho iki duit sapa iki? Duit sapa? Duitmu ta?
250. Kurang ajar. Awakmu nyadari ya. Aku nek katene malah apa ngapusi warungmu. Enggak iki Aryo. Meneh-meneh maneh nang warungku nggawe kala sing akeh. Aja Iya. Wes matur nuwun. Ya, Iki aku sadar tak bayar piro ya kae. ngono kuwi jenenge wong bijaksana. Heeh. Tapi nek kowe gak bayar ya terserah monggo. Tapi sok ben nek enek apa? Piwales Piwales maksudku Caketan. wartawan rono ya tak omongno. ngono ta. Bahwa Haryono aku artis minum dan lain sebagainya nggak bayar sama sekali belas. wartawan. Aku dipikir Wes ayo Bos, nek ana teko nang Bagus Ya. bayari piro wae. Iya.